Penonton dibuka dulu, dadanya mlebu. Awas, mundur. Wetan dibuka, kulon dibuka. Dibuka sing saka wetan, sing saka kulon. Ayo mundur. Senang kidul mundur. Lah dalah. Ayo mundur ora. Kapokmu ora. Lah dalah. Mundur. Oh ya. Ais. Wes. Ya. Ditata. Sak gulungan masing-masing. Ora sambale pindho. Ayo Cak. Alon. Muga-muga jembar dalanmu. Ingkang tengajenge pengrawit disuwun lenggah. Piye. Nggih. Sing arepe pengrawit bukaan di pengrawite ora ketok. Nggih. Ki ngene, mergo kasonan lan kahanan sing dumadi kaya ngene. Dulur, nyuwun sewu nggih. Niki mangke umpame kagelar setunggal moko setunggal mesti mboten nyukupi dugi jam 1. Nggih napa nggih? Nggih. Umpama ngoten tok jenengan pun puas napa dereng? Sampun. Lek urung sak gulungan iki wae ya. Sing arep iki tok wae ya. Ayo kawiwitan monggo lono. Sing kula rasa. Ayo ndang. Yo ndang. Ayo ndang mlaku to. Lah. Ya pembarang wedok, ya. Baik. Maju pembarang wedok Mbak Intan nggih. Sing nempel mlebu TV. Ya. Iki ngene. Adikku pedet. Alek. Bar pembarang wedok cukup wis sithik-sithik wae. Iki tak suwun karo suwunane Kang Bupati, reok sing saka luar kota. Coba sing jero Ponorogo tak pikir wis cukup. Ayo. Sing kon jaba Ponorogo. Monggo. Enek. Go. Nggih. Pun
Yo, sakniki sak gulungan. Yo, purnake. Sing enek iki aja maju-maju nyelot cempet iki lek gerak piye to, Di? Mundur sing etan. Mundur. Ora iso main ngono lek ngene iki. Mundur dhisik. Ayo, Mas Di, gelake yo, ndang. Yo, ndang. Sak gulungan sampun nggih. Nggih, yo. Mbak Intan kali Mbak Anu matur suwun niki, setoke cukup mawon, Mbak. Nggih. Yo. Yo. Ya. Dulur sing barong niki pembarange putih namine Mbak Intan nggih. Nggih. Ning kalau mben mlebu TV ning ya iso metu dhewe. Ya Mbak Intan, bujung wekdal ganti yo. Pon. Ya, iki mbak wedone iki ya. Ya, ora mung tukang adang. Ya, nanging iso ngangkat dadak Mbak Yu. Oke. Heeh. Iya. Kau maju, Pon. Pon, sing metu ngulon. Metune ngulon, sing wis. Ayo berikutnya. Metune ngulon, buka. Ojo ngetan to. Mbak Yu, metune ngulon. Ayo lek, ojo cepet lek. Yo. Ayo mau. Ayo nanti budal nek kuwi. Mikul, landala. Ayo wes, gilir gumanti. Saubengan wae. Oke, wes cukup. Ayo, ganti, maju. Ayo kebat, langsung. Ladala, wes. Iya le, ora apa-apa. Hor. Pon cakep batal maile. Penontonnya mundur. Hoi, mundur. Dulur-dulur ingkang wonten ing Oke, pon. Suwun lenggah. Tukang kedange mboten
lungguh. Nutupi kendang. Nutupi kendang. Sepindah malih ingkang badhe tengajeng penggamel kula suwun lenggah. Sing ngendang mboten ketinggal. Ayo ya ya. Rame rame. Yo yo yo. Wesi wesi. Ayo ganti. Ya, nggih cukup. Matur suwun. Wes, nggih. Pundi? Ape. Yo, berikutnya. Walah. Enek sing koming barang. Mumet bocah e. Tukang kendangnya ora ketok mas. Sing ingkang enten ngarep pengrawit disuwun lenggah. Tukang kendangnya ora ketok. Surakarta. Matur suwun, sampun. Cap. Nggih, panuwun. Ya terus ke. Pelakon. Surakarta. Kok kaget kayanmu? Krisna Jaya, matur suwun. Matur suwun, sampun. Alah salah dalan neh. Yo. Hotel Wilis. Kanjo, Hotel Wilis Kanjo. Matur suwun Kanjo. Bablas. Yo. Lah dalah iki ngendi iki? Indonesia Jalpotan Karopiriro. Cocomo taplir. Siji wae. Ayo. Ya wes yo. Kok kaget kayanmu? Sardulo. Putra Ponorogo. Nggih. Wes sadekan yo, Nger. Ngadeg. Yo. Penontonnya mundur. Wes cukup. Selaung cukup, selaung. Sengkulon mundur. Ayo Det, terus ke. Ora dlomo. Hip. Ha. Ya, Cakrawira matur suwun. Lali dalan nih. Yo. Purbaya Surabaya. Hei. Yo. Up. Yes. Pon Kang, matur suwun. Purbaya Surabaya. Yo. Bacot ke. Purbaya Surabaya malih nggih. Hip. Lah dalah. Ho. Hop. Surabaya, terima kasih. Matur suwun. Sampun tekap Purbaya Surabaya. Nggih, bacot ke Surabaya malih. Guys. Matur suwun Surabaya. Sarjaya Manggala Putra Surabaya. Matur suwun. Bon. Ayo, tarik mundur. Sardulo Manggala sampun. Sing saka kulon gose. Ben rampung sing saka etan. Cukup. Cukup.
Bon. Ayo Di, cukup Di. Soko etan, si tongkas, budal ke. Yo. Iki sampun, iki nganjuk sampun. Awas. Udah adalah. Hop. Stop. Mandek dhisik. Munduro. Iki kalangan rek kok adu jago jan iki. Adek, munduro. Mundur. Sing kulonnya mundur. Ayo mundur. Iki ya mundur. Ya karo omong ana dudak-duding iki yo an. Diomongi ya. Ayo diomongi. Mundur. Syukur we. Ayo, Mbah Dul teko. Ayo syukur. Kletak Mbah Dul. Cokot. Kon mundur. Mas Sarpol PP ngarep dhewe Mas. Nggih, jenengan ngarep dhewe Mas Sarpol. Nggih, ben rada amba ngono lho ya. Kok nyelot suwi sumpek. Sing kulon. Iki dibanding kok karo Mbah Dul. Niki Mbah Dul. Kon mundur. Kowe mundur tang deh. Ayo mundur. Mundur. Wis ta mundur. Ah, mundur. Wis, mundur. Wis ya kabeh wis. Ya wis enak wis bar. Nggih. Iki kok kulon ya. Kok kulon apa kaitan lek. Wis kulon. Ayo, jadi kolono. Yo. Oke. Yo, ade. Sera Tawang Sari, terima kasih. Kandani kenal. Yo. Bon, Sera sampun. Tarik. Sera kedua, ayo. Hop. Alah. Puro. Ayo. Ya. Bon, masuk. Oke. Sera ketiga. Yo. Ayo Di. Hei. Halo. Sing wis ngetan. Ayo bacot ke. Singo. Los ST. Sinolos matur suwun. Ngetan di. Yo bacot ke. Sing saka etan mandek dhisik. Hop. Ayo terus ke. Singo Umboro. Ayo cowok. Allah. Kiri adik Sumboro. Ayo dintek ke sing saka kulon. Sera Tawang Sari. Sera nggih pun. Matur suwun Sera. Penontonnya aja mlaku. Beh. Yo, cukup Sera, cukup. Yo, Dang yo. Yo, Dang yo. Op. Sing saka cukup. Nggih, cukup. Lor gunging panuwun niki panjenenganipun Kang Bupati ngesreni awake dhewe kabeh Forkopimda tamu undangan saya sampun ngesreni mula kangge gagrake sak banjure iki nggih iki engko yen pancen dirasa sik urung cukup
Ya. Mumpung sing wis ngatri. Kang Pedet dari dikandhake. Ayo. Sing saka kulon sik apa saka etan sik? Ya saka kulon sik, saka kulon sik. Dirampungke iki wae yo. Ayo. Sik yo, dirampungke sing iki wae. Cek lur, iki ngene, nggo saniki golek papan dhewe-dhewe, reokan duwe, sawetara mesti wis tabuhe yamene. Nggih monggo ditata dhewe-dhewe. Nggih ora dasak nggangge ngrumpul ning tengah. Nggo saniki wedale pun telas, gunging panuwun, rahayu reok Ponorogo. Nggo saniki reokan dhewe. Nuwun.